Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. Man istafahu wa ijtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'dah. La hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sedaya para pinisepuh, para kiai, para alim, para ulama, sedaya para masyayikh, khususipun putra wayah Allah yarham Simbah Yai Mukhlisul Hadi, para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan. Ternyata acarane haul, acara sing hakikate rada kula indari niku. Acara sing boten patek keahlian kula ngoten niku. Tapi mugi-mugi pepanggihan kita niki estu-estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Estu-estu wonten kina lan faedahe lan mugi-mugi napa ingkang panjenengan adaaken wonten dinten menika minal qiraati wal azkar wa tasadduq 'anil marhumin estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sakjane nek wonten acara-acara hall ngeten iki kula niku malah nelongso. Aku wedi sesuk gak diholi. Iki anggere ana hall kon teko kon melu hormat, mbasan mati dhewe gak ana sing ngeholi. Mergo termasuk kepedulian kita yang masih hidup terhadap beliau-beliau yang sudah mangkat. Di antaranya adalah ad-du'a. Ndongaaken dhateng piyantun-piyantun ingkang sampun ngurmini dhateng kita sedaya. Karena inna hadiyatal ahya alal amwat menika adalah ad-du'a wal istighfar lahum. Hadiah yang bisa kita berikan kepada beliau-beliau yang sudah pada mangkat itu adalah ketika kita mau mendoakan, kita mau memintakan ampun terhadap beliau-beliau itu. Kanci kula nu lek ngomongane mati niku wedi. Heeh. Ora kok wedi no ora wong wedi ambek gak wedi ku gak ono bedane, padha wae. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fa innahu mulaqikum. Artinya saya ini adalah salah satu orang yang sangat menentang kalau ada pasukan berani mati. Karena mati itu urusannya nggak ada dengan berani dan tidak berani. Wayai modar ya. Hatam.
Permasalahannya ketika mati adalah sebuah akhir, itu tidak menjadi masalah. Cuman masalahnya kan sailengku summa tu'adduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Permasalahannya adalah kemudian kita ini tidak hanya selesai dengan mati. Bahkan mati adalah awal di mana kita disowankan kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan dipaparkan semua kelakuan kita. Awake dhewe niki kabeh niki kita semua ini, kenapa kemudian kita ini masih ada yang mendengarkan, masih ada yang hormat atau minimal respect. Nggih kaya Pak Ketua PC ngeten iki misale ki gitu. Ana anak buah sing ngrungokne, ana jamaah sing gelem ngrungokno. Itu semata-mata hanya karena gatine pangeran anggene nutupi kelemahan masing-masing dari kita. Tidak ada yang lain. Sayyidut Tabi'in Al-Imam Sa'id Ibnul Musayyib mengatakan kullun menika yajri tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala. Masing-masing dari kita ini semuanya berada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini ditutup rapi rapat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya'maluna ma ya'malun. Kita bisa bersosial dengan baik, kita bisa bergerak dengan tenang, dengan lancar. Ngalor ngidul diregani wong, ngalor ngidul disapa wong. Itu karena masing-masing tidak punya kemampuan melihat keburukan, kebusukan orang lain. Semuanya hanya dugaan. Bahkan mohon maaf, termasuk jenengan menduga kami sebagai orang yang baik, itu pun sama sekali tidak memiliki dasar yang cukup. Itu semua dugaan. Maka sangat tolol kalau ada orang kemudian dipuji orang lain, bangga, bahagia, marem. Mereka memuji kita karena keterbatasannya mengetahui kelemahan kita. Mereka membuli kita, mencemooh kita karena memiliki data yang kurang cukup bahwa kita juga memiliki kelayaan menjadi hamba-hamba yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Artinya makanya gak ono wong pantes sombong iku gak ono. Mergo fa idza aradallahu fadihata rajulin, ketika Allah Subhanahu wa taala sudah ingin menjatuhkan kita, adharallahu auratahu linnas, hanya sekedar membuka tirai kebusukan kita dan semua orang tahu betapa lemahnya kita, bukan ngasih kita keburukan yang baru. Paham maksudnya Pak? Bukan berarti kita kemudian dikasih atraksi baru yang membuat kita jatuh. Tidak, hanya tutupi Allah Ta'ala itu diangkat, satire pangeran diangkat dan semua orang tahu betapa busuknya kita. Betapa mudah Allah Subhanahu wa taala mengangkat kita semua dan tidak kalah mudahnya, karena sebetulnya sulit mudah itu bagi Allah Ta'ala nggak ada, karena semuanya sama saja. Makanya benar ketika dikatakan al-birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyan la yamut faf'al ma syi'ta fakama tadinu tudan. Sekecil apapun kebaikan yang panjenengan lakukan, itu tidak akan pernah hilang dari catatan Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula sebaliknya, secuil kesalahan kita juga tidak akan pernah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selesai. CCTV Allah tidak sama dengan CCTV Indomaret dan jalan-jalan protokol yang sesekali ada hang, ada error, ada masalah. Semua punya kemampuan mencatat dengan baik, dengan detail. Bukan hanya yang tampak, bahkan yang disimpan rapi pun itu tercatat dengan baik. Faf'al masyita pun terserah, sampean arep nglakoni apa bebas. Sampean niku wong bebas.
Tapi fakamata dinu tudan. Permasalahannya sama juga harus siap bahwa semua yang kita lakukan pasti akan ada balasannya. Apapun itu. Maka Imam Ghazali mengatakan tuba liman mata wa matat dunubuh wal wal ad-tawil liman yamut tapi wa tabqa dzunubuh. Sangat beruntung orang yang bisa meninggal kemudian semua kesalahannya, semua dosanya selesai. Ingkita. Tapi sial, benar-benar sial kalau kemudian kita mati ternyata kita masih punya dosa-dosa jariah. Dosa jariah itu ada, kamu kan taunya amal jariah saja. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Yang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan hanya sekedar apa yang kita lakukan, tapi wa atharuna itu juga dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Asar itu di beberapa tafsir mengatakan al-asar adalah ma ustunna ba'dahum. Iku sing paling populer sebabe iku Jalalain meh angger pondok, pokoknya angger pondok tenan iku mesti mulang Jalalain. Iku cara Jalalain ma ustunna ba'dahum. Ya hanya gitu saja. Sebuah perilaku yang kemudian diteruskan oleh generasi berikutnya karena ada contoh dari generasi pendahulunya. Itu ma ustunna ba'dahum. Lah kalek kados Mbah Yai Mukhlis ngeten iki pun aman-aman mawon. Kula pun diceritani manakibe. Saya tadi sudah diceritakan betapa luar biasanya perjuangan beliau sebagai pengurus NU, sebagai tokoh di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga dan lain sebagainya. Ah ngeten-ngeten iki aman. Permasalahan iki awake dhewe Pak, paham Pak? Masalah kita itu ya kita ini. Nyatane beliau dikholi jenengan sedaya nderek hormat. Jenengan sedaya wong penak ngeten iki penak pancen umatun marhumah jere Kanjeng Nabi. Tadkhulu kubur habidunu biha wa yahruju minha wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Umatku iku pancen umat sing digateni pangeran. Mlebu kuburan dosa tok enake, sangune dosa tok, tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha yumahhasu biistighfaril mu'minina laha. Karena akan banyak di antara kita yang sudah wafat, sudah masuk kubur, kemudian orang lain banyak yang mendoakan. Pertanyaannya panggah awake dhewe, wis oleh modar enes ndongane ora. Kalau kita kemudian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, terus piye nasib awake dhewe? Lah niku lho. Ya muga-muga lah, muga-muga awake dhewe niki duwe kanca, duwe keluarga, khususnya duwe anak-anak sing gelem ndongakno nang awake dhewe. Kula wau sonten niku panggihan kali Habib Umar, mirengaken dawuh-dawuh Habib Umar. Skecon Habib Umar Mutahar. Habib Umar Mutahar aku wis demen aku ngrungokne. Penak nang dawuhe. Pokok awakmu kabeh iki muga-muga dadi anak sing saleh. Ojo amin, iki cerita tok sama-sama amin iki, cerita tok. Kemudian beliau menjelaskan panjang lebar, kuncinya untuk disebut saleh ketika kita sebagai anak. Jenengan iki duwe wong tuwa gak? Apa lahir ke watu? Watu ya. Utawa malah lahir ke ukiran jenengan niku? Diukir terus dadi ngono. Kuncinya untuk menjadi anak soleh kama qala Habib Umar Mutahar adalah ketika kita sudah mulai punya kemauan untuk berbakti dan istiqomah mendoakan orang tua kita kalau sudah mangkat, kalau sudah wafat. Selama awake dhewe jek gelem ndongakne wong tuwa, berarti awake dhewe jek tercatat sebagai waladun sholihun. Ya ta'ulah. Niku dawuh Habib Umar. Kula nggih sepakat mawon. Kula teng pundi-pundi pun matur. Jenengan niku pengen duwe anak sing apik ora? Angel, Pak. Angel. Wong bapak kula pun kiai gak duwe anak saleh. Bapak kula niku kiai, lho ancen kiai tenan bapak kuwi ngawang. Ya termasuk Pak Ketua PC nih santrine. Lah nggih.
Nggih, saestu. Bapakku iki tenan. Itu pun ketika abah niku natos dawuh piyambak kalih kula. Aku iku santri ewon, iso nata, iso ndidik kanthi apik. Anakku mek 6 tok. Kajak ngaji gak gelem. Niku bapakku. Ya mungkin iku cobane bapak, mosok hasil terus ngono. Santrine hasil kabeh, anake yo hasil kabeh kan wis gak masuk akal malan. Ya kira-kira ngono kira-kira. Tapi kula nggih panggah pede mawon. Apapun kula niku percaya bahwa pabrik semapan apapun sekelas misalnya ada Toyota, ada Mercy, ada BMW atau apapun mereknya, itu pasti melahirkan mencetak produk-produk gagal. Jadi kula nggih pede mawon. Sing penting nang bathukku ana cape Mercy. Paham gak? Lah iki lho. Masuk gagal-gagal lah pokoke, Ah, ngono kira-kira ngono kuwi. Kenapa saya katakan sulit? Mergo ternyata kesolehan anak-anak kita, kebaikan anak-anak kita sangat ditentukan oleh kebaikan kita. Seberapa soleh kita sangat menentukan seberapa istimewa anak-anak kita. Mergo solahul aba iku pancen sababun li solahil abna. Kula teng pundi-pundi matur. Ketika Allah Subhanahu wa taala nyebut al-abrar beberapa kali dalam Al-Quran, sailing kula di beberapa tafsir itu menampilkan statement Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma yang mengatakan bahwa baru disebut al-abrar, innama sammahumullahul abrar li'annahum yabiruna al-aba wal abna. Bun. Al-abrar adalah orang-orang yang benar-benar berbakti kepada para pendahulunya dan kemudian menyiapkan anak-anaknya, generasi berikutnya untuk berbakti, untuk meneruskan kebaktiannya terhadap orang tuanya, terhadap para sesepuhnya. Artinya jenengan wapik nang wong tuamu tapi tidak menyiapkan anak-anak panjenengan untuk kemudian meneruskan itu semua, jenengan urung iso mlebu nang al-abrar. Jadi sampean baru diarani anak sing bekti lamun toh sampean kuwi nalika duwe anak ya mok tata supaya dadi anak sing bekti. Rahimallahu waliden aana waladahuma ala birrihima. Ya padha kabeh hadis ainu auladakum ala birrikum. Padha. Artinya kitalah yang menata, yang mengatur, mendesain, mengukir anak-anak kita akan menjadi apa. Beberapa waktu yang lalu kula niku panggih rencang wonten Jakarta. Kemudian dia bertanya, sebetulnya memang ada orang itu terlahir memang buruk, lahir dia ini memang tulisannya elek. Harusnya kalau mengacu kepada kullu mauludin yuladu alal fitrah, tidak ada. Semua anak terlahir atas fitrah Allah Subhanahu wa taala. Artinya desainnya semuanya desain minas salihin, desainnya menjadi orang-orang baik. Tapi fa'abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Cuman orang tuanya lah yang kemudian membuat mereka Yahudi, Nasrani, Majusi, atau kalau dulu ada almarhum namanya Kiai Mudzaffar Blitar, iku ditambahi auyu bajinganihi, auyu malinganihi, auyu copetanihi, iku bapake. Awakmu duwe anak kok bajingan,
mohon maaf, itu bukan karya siapa-siapa, itu murni karya panjenengan piyambak. Syukuri, nikmati, sabari. Loh iya. Makanya Masya Allah lah, karena kesadaran inilah, itulah kenapa kemudian anak kula mawon niku kula guak teng pondok, kula titipne Mbah Nyai Harir, kula titipne putra-putra Mbah Yai Harir, karena kami merasa bahwa tidak ada satu uswah pun yang bisa saya berikan kepada anak-anak kami. Kula ngene nggih, ngeten lho Pak, maksud kula ngeten lho. Kita ini kan selalu, kata koi, ibu-ibu nuwun sewu, jenengan nek duwe anak, moro-moro jam 1 bengi, jam 2 bengi tangi, terus salat, ndres Quran sampai subuh, bar subuh mari ku terus wiridan dilu, terus nyapu, resik-resik omah. Ngoten niku seneng mboten? Bu. Remen mboten ngoten niku? Remen saestu nggih. Oke. Terharu pun di atas remen niku bener. Itu sudah menggunakan zauk. Kalau sudah ngomong terharu itu sudah menggunakan rasa sudah. Terharu. Padahal kebiasaan atau pola itu hanya dicontoh oleh anak-anak kita mulai dini, mulai awal dari apa yang ia lihat dan ia dengar di lingkungan pertama dia tumbuh. Kenapa kemudian kami kirimkan anak-anak kami mulai kecil ke pondok supaya mereka nggak ngerti kelakuan busuk orang tuanya. Kami memang iya jam 2, setengah 3 bangun, tapi bukan untuk qiyamil lail dalam rangka tahajud, dalam rangka tadarus, dalam rangka mutolaah, tidak, karena memang ada Liga Champion, ada Liga Inggris, ada Liga Spanyol dan lain sebagainya. Saya khawatir kemudian mereka merasa bahwa ini adalah acara terbaik yang dilakukan di momen-momen itu. Ini adalah kebiasaan terbaik yang dilakukan ketika jam-jam itu ada. Sedangkan ketika di pondok pesantren, di tengah-tengah para ulama, para kiai, para orang-orang soleh, mereka akan tahu bahwa loh, jenengan ngerti mboten? Ngekei contoh anak nih angel gak karuan. Kula niki. Ibu kula niku Masya Allah, ibu kula niku saestu niku mimbabi tahadus bin nikmah nggih saestu. Kula niku sejening dina nate dilokne tiyang Gus jenengan kok kemelelet men Gus. Oleh cara bahasane Jepang apa ngarani melete. Melete, heeh. Jenengan kok melete men. Bagaimana tidak melete saya? Saya ini memiliki, lek bapak kula jenengan pun paham lah. Kula niku enggak ada ibu. Ibu sing mulai kula eroh ibu kula niku tidak pernah meninggalkan puasa untuk menirakati kula. Ibu kula niku angger jam 1 dari kamar saya selalu terdengar ibu saya mandi untuk siap-siap sholat sampai pagi. Itu pun tidak mempengaruhi saya untuk kemudian terus melu-melu wudhu terus pengen sholat, paham nggak? Ya? Melu marem ngono ta. Makanya aku sering cerita, satu-satunya amal saya kepada ibu saya adalah membersamai beliau, menemani beliau untuk melakukan buka puasa. Aku udah takoki, jenengan kali ibunya bekti mboten? Bekti, dalile apa? Ya kuwi tok. Til. Mek kuwi. Aku poso ora kuat, salat bengi ora kuat. Lan koyoke nek aku melu-melu poso, melu-melu mujahadah rodok banter, kaya-kaya ngentai tirakate ibuku. Lha kira-kira ora dadi aku wis kahindari ngono kuwi. Tapi aku tetep melu buka. Melu buka, penting melu buka kuwi. Ibu marem, Kak Batur iku marem ibu. Ibu iku marem, aku wis nek ngowah, ndelok. Napa Bu niku Bu maame Bu? Maam kok koyo ngene, sekantai ngono kuwi ta. Masya Allah, ngomong-ngomong aku kok lali to. Loh, ibu ini saestu, kula badhe berangkat wau, lali aku. Dik, bukan ibu mau piye? Ngelali aku sampean. Kula badhe berangkat wau, ibu niku pesen kula, "Le, aku golekno ketoprak." Ketoprak niku kaya gado-gado ngoten niku lho. Engko kanggo buka aku. Alhamdulillah kok lali kula. Wah, sing goblok ya.
dikini yo. Sampai lali ya goblok ya dikini yo. Kula niku duwe lho. Aku yo aja padane awakmu blok. Aku ngono ki duwe dalil. Hisam bin Hisan, salah satu murid terbaik Muhammad bin Sirin, dan juga muridnya Hasan al-Basri. Suatu ketika lagi ngaji dengan Hasan al-Basri, kemudian matur, inna ummi tantadhiru al-asya ma'i. Kiai ngapunten kiai, niki kok ngajine agak panjang nggih, padahal niki yah menten niki biasane ibu kula ngejak kula maam sareng, maam sonten, buka mesti kuwi al asya mai. Langsung dawuh Syekh Hasan Basri, la anta ta'asya al asya ma ummik tukiru bihi ainaha ahabbu ilayya min anta hujja hajjatan tatawwu. Awakmu mbaturi ibumu dahar buka dahar sore iku mungguhku mergo ibumu marem iku luwih istimewa daripada awakmu haji sunnah. Oh gitu paham ya? Iki bedane goblok kan gak patek goblok, paham ya? Dadi aku mbaturi tok masih ora melu poso, ganjarane wis setara kambek kaji, Pak, paham ya? Mergo ngaji ku dalam semua kondisi duwe dalil. Ora kaya awakmu ngono kuwi. Ngowah. Lah, Masya Allah. Lha tadi kula niki wis gak dalili, Pak. Artine aku ngene iki wis gak niati. Iki wis aku takoki wong bar itu mesti Gus, budal kaji ben maghrib. Budal kaji ben maghrib batur ibu. Ibu mantan jamaah. Oh, ibu ya teluaten jamaah, anake belas gak tau jamaah. Jamaah kanteni. Kadang-kadang nggih ibu niku nggih ngantos kula. Wong kula kadang tangi turu ya monten niku. Jamaah. Awaten. Mantur jamaah ibu buka. Wis urus wong ibu. Ibu sakmene mbane iki takoki. Jenengan kok pengen maem napa misale maem pupu atau maem suwine ayam misale ngoten nggih. Kok anak ketok pengen jenengan kene mboten? Ibu, bapak-bapak pancen dramus bapak-bapak ya. Ibu Masya Allah tenan. Ibu itu jan luar biasa tenan. Masya Allah. Makanya Abdullah bin Abbas niku nggak ada madhab inna afdolal a'mal ilallah birrul la a'lamu amalan afdola mim birrul Aku juga ngerti ono amal sing luwih istimewa tinimbang bekti nang ibu. Hakadza qalahu Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Lho saestu niku, al walad bil qurbi minal tasma'u sautah. Afdal min ayyadriba bi sayfihi fi sabilillahi azza wa jalla. Hakadza qalahu Bishr al-Hafi rahimahullahu ta'ala. Sampeyan nyedek ibu sanggup ngrungokne ceritane ibumu sing gak patek jelas kuwi. Mergo rata-rata ibu-ibu ceritane mesti gak patek jelas, ya. Langsung dibahas iku pancen ya barang gak jelas. Tapi awakmu gelem ngrungokno, wis telaten mau ngrungokno cerita apa. Wong ibu-ibu ya aneh, budal golek brambang mulih iso sak bakule brambang apa masalah roh kabeh kok. Tapi awakmu gelem ngrungokno kuwi iku luwih istimewa minalladzi afdal minalladzi yadribu bi sayfihi fi sabilillah azza wa jalla. Jauh lebih istimewa daripada kamu harus meninggalkan rumah untuk berangkat berperang fi sabilillah azza wa jalla. Wan nadhar lil afdalu min kulli syai'. Niku penutup dawuh beliau. Kita melihat wajah beliau, wajah ibu kita, itu sudah jauh lebih istimewa dari apapun. Tapi ora gampang ngono kuwi, ora gampang. Wong ngadeni ibu angel tenan. Angel tenan. Masya Allah, mugi-mugi ibu-ibu kita menawi tasih wonten, mugi-mugi tansah pinaringan sihah wal afiyah.
Lan menawi sampun dipun pundhut kalian Allah taala, mugi-mugi Allah paring rahmat. Mugi-mugi estu-estu Allah paring kawelasan. Mugi-mugi ibu kita dipun paringi panggenan ingkang paling mulya, paling sae wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Tenan mak ibu ipeh. Masyaallah. Fa idza maridta fa innaha tabki bidam'in kal matori. Hakadza qalahu al Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Kan sadurunge kan hamalat katis ata asyuri baina ta'allumi wad dajari fa idza maritta fa innaha tabki bidam'in kal matori. Ibu kita mengandung kita minimal 9 bulan lah, katakan 9 ulan apa jenenge Pak ngene iki, hamil ngandut niku lho, ngandut 9 ulan gembol awake dhewe ngalor ngidul baina ta'allumi wad dajari. Penuh rasa sakit itu boyoke kesel tenan. Lah kowe manggul apa jajal wae yo? Kuli-kuli manggul apa manggul semen loro? Kan yo enek istirahate. Sekali ibu kita mengandung kita tidak ada istirahatnya sampai kowe brojol. Bainat ta'allumi wad dajari. Sampai bosan 9 bulan tapi terus beliau pertahankan untuk kemudian melahirkan kita. Dan ketika kita lahir, kalau sampai ada apa-apa dengan kita para anaknya, fa idza marita fa innaha tabki bidam'in kal matori. Kalau sampai ada apa-apa dengan kita, apa meneh dhewe lara, wis to, awake dhewe lara, ade njlungup, apa maneh sampai awake dhewe kuwi geblak. Ibu adalah orang yang menangis dengan keras. Air matanya laksana hujan. Bidam'in kelawan loh kal matori kang ngumpamani udan. Ibu ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya خصه بالفضيلة يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة. Tenan ya, ibune awake dhewe wis luar biasa kan awake dhewe. Cuman kadang-kadang anak pancen bajingan tenan pancen. Asli. Bocah nom-noman niku. Bajingseng niku. Wis sak ndukure neh wis sak ndukure bajingan niku. Seringkali merasa lebih berpengalaman, lebih ngerti, lebih paham dan kemudian menyimpulkan bahwa orang lain, teman-temannya jauh lebih mengerti dia daripada ibunya. Kemudian dengan tegas dia meninggalkan ibunya, memilih yang lain. Lah nggih, kadang-kadang ngoten niku. Jok metule baturi aku wae. Tidak ada satupun orang hebat dilahirkan dari rahim wanita yang biasa-biasa saja. Tapi tidak ada orang berproses menjadi hebat kecuali orang-orang itu berbakti kepada para ibunya. Itu sapa wae? As-Sayyid Ali Zainal Abidin. Wow, Habib Umar Mutahar. Aku enggak terinspirasi ibu gara-gara dawe Sayyid Habib Umar Mutahar mulu. Sing dawuhne akeh anak-anak sing yaknah dan lain sebagainya. Tapi aku yo gak iso nerokne, tapi yo apik ngono sing masyaallah. Aku ya ibu. Aku malah kelingan kok yo lali lah aku dipeseni ketoprak ambek ibuku. Insyaallah. Tapi saestu lek sampai ibuku gak buka ambek ketoprak mau mergo lali berarti pancen anak buah kula bajingan tenan. Yo gak ajar tenan. Lah niku menang kula kali sampean mriku niku, ya enggak. Kula niku wis ngrasa perintah masih teng ati. Kadang-kadang aku lali terus, tapi insyaallah pun lah. Ibu ya Allah,
Kita lihat beberapa ulama-ulama top. Syekh Ibrahim Al-Madbuli, satu di antara guru yang paling dibanggakan oleh Al-Imam Abil Mawahib Asy-Sya'rani. Beliau mampu mendapatkan derajat itu bi barokati birri ummi, karena berkah, karena barokah pengabdiannya, kebaktiannya terhadap ibunya. Kadah. Kalau cik kelingan biyen cik cilik diceritani Mbah Yai Mungzir, Mbah Mungzir. Beliau mendapatkan tingkat wilayah tertinggi bi barokati du'ai ummihi li birrihi lah. Beliau mendapatkan tingkat kewalian paling top mergo barokah ridho dongane ibune. Donga ibu anggitmu. Kalau lagune Roma Irama kalau apa Pak? Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Ketua PC iling, gak iling dosa. Lho tenan. Donga paling top. Dongane ibu. Apa meneh ibune pancen ibu sing shalihah tenan. Mutiah tenan, baroh tenan. Wah, luar biasa. Bahkan mohon maaf, berapa cerita di kitab-kitab kita bekti nang ibune sing nuwun sewu, beda agama dengan kita pun itu masih memiliki nilai yang luar biasa. Muga-muga adik kabeh ditulis dadi anak-anak sing bekti. Ya pokoknya ngaji ya lah. Kula niku nggih, kula niku santri nggih. Kula niku teng pundi-pundi acara kula namung kampanye ngaji. Sampeyan niku angel dadi bocah sing bekti lek ora ngaji. Ngaji ya. Pondok nang Jepara ya akeh tenan, kiai nang Jepara ya akeh tenan. Ya aku gumun, kaya wong-wong umur-umur ngundang kula mriki niku kula gumun. Sampeyan ngundang aku iku kaya Pondok Al-Falah Ploso iki kaya gagal mencetak santri. Tidak, Pak, ngawur sampeyan niku. Lha tenan Pak Hafid, sampeyan ojo ngawur sampeyan niku. Pondok Ploso iku akeh tenan alumnine dan mereka semua berkualitas. Para masyayikh kami ketika melepaskan santri-santrinya untuk kemudian pulang berkhidmah di tengah-tengah masyarakat, mereka adalah kader-kader terbaik yang siap diterjunkan untuk mengabdi dalam panjenengan sedaya. Mboten perlu untuk kemudian jenengan nekani kula ni damel napa. Guru kula di antaranya, senior kula di antaranya, ini Pak Ketua PC ini lah. Ngalim tenan Ketua PC. Ini adalah satu di antara santri kebanggaan kami. Babakan ilmu. Lah babakan liyane wallahu alam kula. Lah babakan ngaji lho. Tenan aku. Tapi saestu niku. Tapi kula panjen nggih. Kula niku pun kecilik. Saya tuh dari kecil sudah. Kula niku masih goblok nih. Masih kula niku bodoh. Tapi kula niku kecilik niku kula pancen wis duwe cita-cita. Lan kula niku pun ngerti. Kula niku pun sok-sokan akrab, sok-sokan kenal dengan siapapun yang punya demen ngaji. Dan karena hanya itu perintah bapak kula, lan insyaallah dongane bapak kula nggih namung ngoten niku tok. Bapak kula mboten nate ngengken kula dadi wong alim mboten nate. Tapi bapak kula namung selalu perintah saya, kowe demeno ngaji. Kowe ngaji yo demeno ngaji, ngaji yo demeno ngaji. Gak ono wong pantes mok senengi kecuali wong sing iso ngaji lan wong sing demen ngaji. Itulah kenapa kemudian takokno Pak Haji Haris niki. Niki wallahil adzim niki. Kula niku jek cilik, umur kula kalih Haji Haris adoh banget. Ya Haji. Kecilik, kula niku pun sok agap mek Haji Haris. Bukan karena apa-apa, karena saya tahu bahwa Haji Haris adalah salah satu kader terbaik babagan ngaji dari Pondok Pesantren Al-Falah. Saestu. Kula mboten yakin nang Jepara niku. Lho saestu niku. Mboten kok gedhe-gedhene mboten. Ngaji tok lho gelek liyane wallahu alam kula mboten ngerti. Mboten ngerti ngaten niku kan tergantung track record niku. Al insan niku kan bil asar kula mboten paham kula. Tapi bahwa apa yang kami lihat ketika itu yang membuat kami harus dekat dengan beliau adalah karena Pak Haji Haris adalah satu penggerak keilmuan yang ada di Pondok Pesantren Al-Falah. Dan kami sangat mengidolakan. Kula mbiyen demen hak kamar kula niku Al-Badr, kamar kula niku B. Teng pondok niku di Al-Badr. Persis di depannya ada maktabah yang lama bukan maktabah yang baru. Haji Haris niku termasuk wong sing aktif melu ngopeni maktabah. Artinya di beberapa kegiatan-kegiatan maktabah kayak Basul Masal dan MMU lek corongin Pondok Peloso niku enten istilah jenenge MMU. Apa Pak? MMU singkatannya lali. Majelis Musyawarah Umum. Musyawarah. Ngoten niku kula niku badhe teng kantin, badhe teng pundi, mampir teng pinggir kaca. Aku cilik, lho tenan iki.
Ndelok Kaji Haris kan mlete banget Kaji Haris. Mlete ngene pidato. Aku kudu iso ngono iki. Aku kudu iso ngono. Teng ati kula, gak bangun ngono kuwi, gak kaya kowe. Ndelok wong alim selfie sik Gus. Goblok kok mau pek dhewe lho kowe. Kok yo urip ngono. Ora usah dadak ngomongne teko. Kok urip tok wis gumunke ya malah. Kok teko, mesti tekone. Iku wis mesti urip tok lho wis guyokne kok iso. Kita ini letak estu. Masya Allah luar biasa. Letak estu. Muga-muga anak-anak jenengan kabeh do gelem ngaji. Adik-adik panjenengan, putra-putra panjenengan. Lelek panjenengan iki umur-umur ngaji, ya ngaji. Tapi ngaji niku mboten umure ya, Pak. Mergo kan thalabul ilmi niku minal mahdi ilal lahdi. Ndak ada terlambatnya ngaji ini. Ndak ada terlambatnya. Dan mohon maaf juga tidak ada endingnya. Tidak ada batasnya. Mohon maaf niki. Niki kiai-kiai sing teng ndukur niki nek pun mulai mboten patek candak cekel tap. Mboten patek matlaah, nggih langsung khatam ngoten mawon. Kula gak tahu tuh, kula mboten ngerti nggih. Tapi saeling kula, angger kiai pokok kiai tenan. Mbuh niku bapak-bapak kula dhewe, artine bapak kula, paman-paman kula dhewe. Mboten enten ceritane. Niki biyen zaman teng Ploso Kaji Haris niki nderene paman kula asmane Mbah Ye Fuad M Jazuli. Mboten enten ceritane Mbah Ye Fuad teng mobil terus gak nyekel kitab matlaah. Bapak kula kadzalik. Bapak kula niku nate kula derekne dateng Purworejo, mulai Ploso, lapangan Ploso. Yen nek nate tindak Ploso niku ngerti ana lapangan desa. Lapangan Ploso sampai jalur Solo Jogja. Kan enten jalur Solo Jogja ya. Niku bapak kula nembe disalap kitabe. Matlaah mulai lapangan Ploso sampai lepas Solo. Nembe dipun salap kitabe. Terus nembe dawuh gak mangan sik awake dhewe. Padahal kula nyebut warung niku mulai nganjuk. Luwe tenan wong sarapan Pak aku, Pak. Saeneke warung gak sebut. Ngeten carane supaya gak ngetoki. Kula ngomong kali supire bapak kula. Kula ngomong kali supir bapak kula. Bakso apa misalnya gak sebut rodok banter. Belas gak krungu bapak kula. Sampai zaman semonten dereng enten tol. Durung enek tol adoh tenan perjalanane berjam-jam tenan. Lepas Solo bapak nembe moro-moro napa namine pinarak kan abah niku mesti ngletak pinarak kitabe disalap terus kok gak do pengen mangan boyo batinku aku kayak kita sudah lapar dari tadi kita daripada lek kula ya sekali kula niku mboten cocok blas niki kan kula mampir teng daleme Kaji Hafid niku Gus monggo darse Kaji Hafid iku desa tenan. Lah ora ngerti nek aku iku angger manggon iku mesti kuliner. Malah tawani mangan. Gek arep kon ngaji. Lek ngongkon ngaji ya ngongkon ae, ora usah dadak aneh-aneh dadak ngekeki mangan. Mergo idam talaatil maidah iku namatil fikrah. Wong lek wetenge wis wareg, uteke buntu. Wa harisatil hikmah, dari mulutnya tidak akan pernah keluar kata-kata yang bijak. Wa qa'adatil a'dha 'anil ibadah. Dan tubuh kita akan memalaskan diri. Aku bingung bahasanya. Tubuh kita langsung berubah menjadi super malas untuk kemudian berkegiatan. Wong wis wareg Pak, golek apa neh? Iya Pak, mualah muwek sok. Enggak Gus Dayan wis. Iki gayane mulyane tapi ketokne gak ilmiah. Paham Pak? Kan kudune gak ngono kuwi. Gus, jenengan wau miyos pundi? Aku lewat Semarang, Pak. Jenengan teng Semarang mampir warung niki, cocok. Ngono. Ora malah gue ger dhewe ngono kuwi. Tapi ndelalah kesane ngalah bahasa aku manganan, tak mangane enak. Ya wis alhamdulillah gak nemen-nemen ngersulone ya. Lah, lek kula ngoten niku kelas ya, pancen duduk kiai bebas, Pak. Jadi kiai angel, Pak. Kiwamud dunya bi arba'ah. Suatu ketika sahabat Jabir bin Abdullah bin Haram Al-Ansari dipanggil oleh Sayyidina Ali, karamallahu wajhah. Bir, kak omongi, dawuh Sayyidina Ali, dalem kira-kira ya ngono to, timbali guse kan ya mesti dalem ngono ya. Dalem. Kiwamud dunya bi arba'ah. Alimin ya'malu bi ilmihi. Pokok donya iki lek pengen padang, donya iku pengen tertib, kudu ana pekerti, ana barang papat. Alimin ya'malu bi ilmihi, wa jahilin la yastangkifu min ta'allumil ilmi,
Wong alim yang mengamalkan keilmuannya, gampangane kiai tenang, kiai yang benar-benar mengamalkan keilmuannya. Kemudian orang-orang tolol kayak kita-kita yang masih mau ngaji, orang goblok kayak awake dhewe tapi gak lumuh budal ngaji. Wa ghaniyin la yabkhal bimalihi, wong sing sugih-sugih rada cukup, misalnya kayak kaji hafid ngene gak nemen bakhile. Ya rada lah bakhile tapi aja nemen-nemen, ya. Wa fakirin la yabi'u akhiratahu bidunyahu, wa fakirin la yabi'u akhiratahu bidunyahu. Fa idza lam ya'mal al-alim bi ilmihi yastangkiful jahil min ta'allumihi. Mergo nek santri-santri, alumni-alumni Al-Falah Ploso kemudian tidak ilmiah perilakunya, tidak mengamalkan keilmuannya, jangan harap ada kader-kader muda yang akan datang untuk meneruskan perjuangan sampean di Pondok Ploso. Mereka semua akan malas. Ketika sampean pulang dari Al-Falah tidak memiliki masa depan, maka siapa yang akan meneruskan perjuangan sampean nang Ploso? Sampean iklan berjalan Al-Falah Ploso. Lo tenan ya, positif. Sampean kok gak meyakinkan, tidak mungkin para wali santri untuk kemudian menitipkan anaknya, nyopak anakku gawanen sowano pondokno ning pondoke sampean. Yastangkiful jahil min ta'allumihi. Semuanya tergantung kiai-kiai niku, tergantung alumni-alumni yang muktabar itu. Wa idza bakhilal ghani bima'rufihi, ketika kaji hafid mulai metu pelite, ba'al fakir akhiratahu bidunyahu wal wal lahum wasubur sab'ina marrah wal wal lahum. Sudah, kalau sampai Jepara situasinya seperti itu, para santri, para kiai tidak ilmiah perilakunya, kemudian sing uang tahu ngaji yo gak pengen ngaji dan gak tertarik mergo ndelok kelakuane kiai-kiai gak beres, sing sugih-sugih tambah bakhil, ba'al fakir akhiratahu bidunyahu, itu semuanya pasti akan hancur lebur. Wal wail lahum wasubur sab'ina marrah. Kesialan akan menimpa 70 turunan untuk wilayah Kabupaten Jepara. Paham Mbak? Intinya apa intinya? Intinya kiai, makanya aku mau jadi kiai, paham Mbak? Senggara rusakin dunia itu kiai, yang itu sopo. Fasadul ra'iyah bifasadil umara. Rakyat Jepara gak beres iku mergo bupati Jepara gak beres. Wa fasadul umara bifasadil ulama. Bupati Jepara kenapa tidak beres? Karena kiainya, mohon maaf Pak, kuncinya kiai. Wes toh, makanya aku mau jadi kiai. Sampai menak-menak Gus gini loh. Los. Ya salah ya pantes Pak Haji, ya. Salah pantes wong Cik Gus, ya ta. Lah iya lah piye? Sugih gak patek oleh lho Pak Haji. Gak patek oleh. Artinya gak patek oleh ngene maksudnya. Artinya ketika ngene bahasane ngene. Idza jama'al alim idza ishtaghala al alim jam'al mal saratil awam akilina asyubuhat. Nek wis kiai-kiai fokus utamanya adalah kerja, tapi aja sampai ono kiai gak kerja ya. Mergo kiai lek gak nyambut gawe tomak iku mesti. Iku engko kiai lek gak nyambut gawe, iki engko lek diundang ngene iki wis panik. Lah kula blas mboten panik kula. Kula diatur kaji hafid gak iso. Masuk kaji hafid rodok sugih, aku ya insyaallah gak kalah. Gak iso kaji hafid ngatur aku. Mangken jenengan mantun acara ngeten Gus, mriki. Oh gak iso Pak. Kiai ini aku jian. Ojo awakmu sing ngatur. Hah? Lepas ngene iki kiai aku. Lepas ngene iki, mergo diatur. Lah iki gak iso aku. Oh gak iso. Sampeyan mangken kedah pinarak mriki-riyen Gus ngeten. Lho, iki lho Pak, paham ora? Makane kiai kudu sugih, nek ora diatur wong sugih. Kiai wajib sugih. Nek ora, ya ngene iki. Akhire ana wong sugih-sugih pengen noto kiai, kan bahaya banget tuh. Loh, bahaya ora? Bahaya tenan. Bahaya pol. Oh, bahaya pol iki ngawur ae. Sembrono awakmu. Lek sampai fokus utamanya para kiai bukan mengaji, bukan khidmah, bukan mengabdi kepada para masyarakat, saratil awam agilina asyubuhat. Maka orang awam
akan secara natural naluriah kemudian berani memakan barang-barang sing subhat. Wa idza saral alim agilan li syubhat saral amiu agilan lil haram. Ketika barang subhat tidak lagi menjadi masalah untuk konsumsi para kiai, maka pasti masyarakatnya akan sangat berani untuk memakan barang-barang sing haram. Lah, anggenmu mangan iku kudu muluk, gak mesti ngesaki ya mangan lho. Lah ya ora, Lah, al aklu kan gak kudu padha kabeh akli malil yatim. Kan ya gak kudu kabeh dadi bakso to. Ha, iya apa ora? Didekep, dilebokne rekeninge kan ya akli jenenge. Pak Yai Haris lho, jenenge Haris medeni tenan. Lah, iya apa? Wa idza saral alim akilanil haram saratil awam kuffar idza istahallu. Ketika kemudian barang haram tidak lagi menjadi hal yang dihindari oleh orang-orang alim, oleh para santri, maka orang-orang masyarakatnya pasti akan dihukumi kafir ketika menganggap itu semua benar. Ketika menganggap itu semua benar, padahal ada dua karakter yang paling busuk. Awake dhewe kuwi gak tau ndelok kualitas tapi ndelok sapa. Lha iya ta, Pak? Ndelok sapa? Iku sapa iku? Fulan bin Fulan, Al-Karim Ibnul Karim, Ibnul Karim misalnya. Lah, sing Karim iku kan bae. Bapake, nenek moyangnya, dia ini apa? Dia ini sudah menjadi apa dan siapa? Kualitas keilmuan, kualitas kesanatan menjadi satu-satunya patokan dan pertimbangan kita untuk ikut tabek kepada siapapun. Jenengan harus menghormati siapapun, jenengan harus ikram terhadap siapapun, tapi untuk urusan ikut, siapapun memerintahkan kita hanya boleh ikut, boleh nderek, apalagi boleh nyantri hanya kepada beliau-beliau yang jelas keilmuan dan kesanatannya. Di atas itu, di luar itu semuanya amsyong, Pak Polisi. Pak sinten asmane jenengan? Jenengan namanya sinten? Yusron. Inna ma'al usri yusra. Berarti wis uripe jenengan gak ono angele blas lah segala. Wis los lah pokoke Pak nggih, Oh, ya wis, bagus, Yusra, nggih mugi-mugi paring gampil, Pak. Tapi pancen ngoten niku, Pak. Sing oleh dianggap kiai ya mek ngono tok. Sampeyan oleh nganggep kiai sapa wae. Pokok jelas. Misalnya Mbak Yaharor ngeten iki. Dulu mondoknya di mana? Beliau mondoknya di mana beliau? Kajen. Mbah Yai Mukhlisul Hadi mondoknya di Tegalrejo. Ya, Bro? Tegalrejo lho, nggih. Oh, enak ceritane kiai kok ngomong, aku iki dadi kiai gak usah mondok lho. Kiai koclok. Loh. Iku gagal. Dari awal sudah gagal karena al-isnad minad din. Laulal isnad laqala man syaa masyaa. Gak enak, Pak. La tahmilil ilma an ahlil bidah wala aman la yu'rafu bitolab. Kamu jangan sekali-kali nyantri dari orang yang suka bikin acara-acara baru tanpa pernah dilakukan oleh orang-orang terdahulu. Dan jangan sekali-kali kamu nyantri kepada siapapun yang tidak pernah ketahuan dia pernah mondok di mana. Gak tahu konangan dia mondoke nang ndi. Amman la yu'rafu bitolab wala amman yakdibu fi hadisin nas wa illam yakdib bi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan sampai kamu menganggap ada seorang layak untuk kita jadikan kiai kalau dia pernah bohong. Ngapusi ngomongnya. Mas yo dhek nalika ngomong nih hadis, ngomong nih Quran, gak tau ngapusi. Tapi coba ulama fikih model kayak Kaji Haris, ngapusi itu kadang-kadang nggih wajib. Nggih Pak Aror. Saestu contone ngapusi garwane jenengan. Ini ku nggih wajib. Contohnya ngono Pak? Lah, iya Pak. Dijiwit sapa? Oh, ya wis gak apa-apa terserah isone mek jiwit. Termasuk ngapusi sing disunahne niku nalika bojone awake dhewe takok.
Pripun Mas, kula pun ayu napa dereng setelah dia macak sekian jam. Terus moro-moro takok piye Mas, aku wis ayu apa? Wah, Dik, luar biasa. Penting niku. Masa wesel mulai isu sampai awan jenengan rawuh diaturi dahar. Eco Mas, istimewa. Lah niku contoh. Maksudmu ngapusi piye? Ngapusi piye maksudmu? Oh, mau iki aku jek ditimbali guse, sik aku ditimbali kiai, sik gak tinggal ternyata gak mulai. Lho kuwi duduk kuwi neraka nek kuwi. Paham ya? Kuwi neraka tenan lek kuwi. Ya, loh, masyaallah tenan nih. Ada kesel aku. Mulai kesel aku. Pun nggih, pun sementing muga-muga kabeh sampean kabeh paringi ati sing padhang. Ati sing apik. Ati sing padhang, ati sing apik ketika sampean mampu melihat kebaikan yang dilakukan oleh orang lain dan kamu tidak tampak sama sekali apa yang dilakukan dari hal-hal yang buruk dari orang lain. Muga-muga duit termasuk wong sing duwe ati ngono kuwi. Ati sing gak iso ndelok eleke wong liya, sing ketok mek apike tok. Penting, muga-muga barokah awake dhewe duwe ati model ngono kuwi, banjur awake dhewe digolongne dadi wong-wong sing apik. Lan barokah awake dhewe apik, muga-muga anak-anake awake dhewe, keluargane awake dhewe dadi keluarga sing apik, lan muga-muga kabeh iso diajak bareng-bareng sowan ngarsane Allah taala kanthi suasana sing apik, sing sae. Muga-muga awake dhewe kabeh pinaringan husnul khotimah. Husnul khotimah dalam setiap perjuangan kita. Husnul khotimah aja mau anggap mati tok ae. Kowe iki aja apa-apa kok mati ora. Sembarang kali iku harus husnul khotimah dalam semua hal. Muga-muga awake dhewe pinaringan husnul khotimah. Pun lah kula ngapunten dhateng sedaya mawon khususe dhateng keluarga besar Rama Yai Mukhlisul Hadi niki kagem rencang kula saudara Hafid kula nggih nyuwun ageng pangapunten. Wis bendina ngebeli ya kowe sekak. Kula niku pancen piye ya? Aku mboten ngerti baise tekan ning Jepara niku lho, gak ngerti motivasine apa tekan ning Jepara. Kan mau mulas to Jepara ya dadi wis ki apa Jepara jan cetuke Kaji Maksum. Ngono lho, Pak. Wes iki tragis iki mesti aku. Mboten. Kula niku sungkan. Kula niku saeling kula mulai kula cilik dolan teng Jepara niku acarane mek ngrepoti tok. Dadi kula kadang-kadang diceluk teng Jepara niku insyaallah kathah. Kula nu ngrepoti wong Jepara niku kathah lan rata-rata bola-bola sing celak kalian kula nggih rata-rata wong Jepara. Panjenengan dongaaken mugi-mugi rencang-rencang alumni pondok pesantren manapun khususnya pondok-pondok salaf niku duka saking Sarang, duka saking Lirboyo, duka saking Ploso, duka saking Tegalrejo, saking pundi mawon Kaliwungu, pundi mawon. Mugi-mugi estu-estu diparingi taufik hidayah inayah kalian Allah Subhanahu wa taala saged khidmah sak saya ini wonten Kabupaten Jepara menika lan estu-estu dados padange Kabupaten Jepara. Ngapunten dhateng sedaya mawon akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, liridallah wa li ghufrani dzunubina wa mahwi as-sayyi'at wa mahwi hasanat wa shifa'i mardhana sihatina wa afiyatina salatina. Ya Allah, kula nggih nderek nyuwun tulung panjenengan dongaaken mugi-mugi umi kawula mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Menika pas nyandang gerah mugi-mugi diparingi sihah wal afiyah saged nenggani kita sedaya saged mangestoni kita sedaya hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam jamil anbiya wal mursalin malaikatil muqarrabin auliya wa syuhada salihin jami'i man ahdana al-fatihah lahum ya Allah wa khususan ya Allah Mbah Kiai Mukhlisul Hadi ya Allah wa jami'i man intasaba ilaihi min usulihi wa furu'ihi wa masyaikhihi wa ashabihi wa jami'i man ya Allah wa jami'a man kubira hawalih ya Allah sumailah hadrati jami'i ajdadina jaddatina abaina ummahatina masyaikhina kulli man jazana sya'un lillah wa lahumul fatihah ar-rahman ar-rahim maliki yawmiddin ya rabbi اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين آمين يا رب العالمين إنك أنت الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يا الله ربنا يا الله أوصل صواب مقرأنا هدية وسيلة مقبولة مسموعة لحضرة نبيك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع هؤلاء المذكورين يا رب يا الله اغفر لهم ارحمهم وعافهم واعف عنهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثلج بالماء والثلج والبرد يا الله اجعلهم شفعاء مشفعين فينا لآمالنا وقضاء حوائجنا واستجابة أدعياتنا وغفران ذنوبنا ومحو سيئاتنا وتبديل حسنا شفائنا شفاء مرضانا صحتنا وعافيتنا يا الله فتوح قلوبنا نيلنا جميعا يا الله علوما نافعة يا الله بجاههم وكراماتهم عندك اجعلنا وأولادنا وتلاميذ تلميذاتنا وأصحابنا وإخوتنا يا الله من أهل العلم ومن أهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل ومن أهل الضير ارزقنا وإياهم علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا واسعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا يسر لنا ولا تعسر علينا تمم بالخير تمم بالخير تمم بالخير ربنا يا الله بجاههم وكراماتهم عندك اجعل هذه البقعة بقعة نافعة يا الله نافعة عامرة معمورة يا الله واجعل أهلها من عبادك الصالحين من عبادك المتقين ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة. الحمد لله الذي قد أنجب معهد علم مرشدا ومنجبا ربانيا من له خشية كذا ذا حكمة من أهل ذكر فأخذا ثم الصلاة والسلام سرمدا على محمد ومن به اقتدى وآله وصحبه وحزبه فبخت من يحبهم لأجله وبعد فالجوى عظيم الشان بكثرة المعهد والرباني فالبنكلان بالخليل ذو الآثر وجنبان بهاشم قد اشتهر وبنتان ذو نواوي الأحماس وpacitan masyhuratun bitarmasi ihsanu jam pesil kediri syarihun min haja abidina fina qarihun abdal karimi sifhu bil muassisi lirboyona ka akbaril majalisi thummal falahu tabtahi tullabahu nahbatuna wa sya'buna akhlaqahu murabbi ruhina jazuli radiyah banuhumu dhu adabin muqawiyah asabihim yajma'una al-maula ghada asabihim yajma'una al-maula ghada asabihim yajma'una al-maula ghada wal mu'minina ma'habi bil muqtada.